wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukrulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa ashabi wa mawala amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agami ingkang sami kita mulyakaken. Para undangan, para bapak, para sedherek-sedherek ingkang kawula hormati. Ugi ingkang kawula hormati Sohibul Hajah Bapak Khairul Amin ingkang mitanaken putranipun Ananda Azmil Fathul Islam. Mugi-mugi sarana rawuh lan doa panjenengan didadosaken putra ingkang ahli salat. Amin ya rabbal. Dados putra ingkang sholih fid din wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal. Para rawuh sarana singkat monggo kita awali sareng-sareng ngucapaken tasyakur hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat ugi salam mugi-mugi kehaturaken dumateng ngarsa dalem Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh, walimatul khitan ini kenapa sih disunnahkan mendatangkan orang banyak? Kados walimatul khitan ngeten iki, padahal sak temene kan namung ngetok kucur mulai kok dia. Basa sing kucur iku napa nggih? Ngetok kucur ngoten mau adik nekakno wong sak ngeten kadang. Intinya adalah sangat erat hubungannya dengan sholat. Karena Ananda Azmil Fathul Islam ini sudah waktunya kewajiban ngerjakno sholat, maka niku kedah dipun ketok karena di dalam kulit yang menutupi hasyafah itu tempatnya najis dan tempatnya penyakit. Sholat itu harus wudhu, dan wudhu itu tidak sempurna kalau kulit yang menutupi hasyafah itu tidak diputus. Maka definisi khitan itu adalah qat'u ma yahuddu hasyafatahu hatta tankashifa kullaha. Khitan itu adalah memutus kulit yang menutupi hasyafah. Hasyafah itu helm ini, hatta tankashifa kullaha, sehingga terbuka semua, kelihatan hasyafahnya. Niki definisinya khitan. Artinya nek pun dikhitan maka kesucian bisa terjaga, sehingga ketika wudhunya sempurna. Oleh karena itu asli hukum khitan itu hanya sunnah. Sunnah itu misalnya mboten khitan nggih mboten napa-napa. Sing penting kan wudhu. Tetapi sebelum wudhu kudu dibersihin. Nah bersih itu mboten saged sempurna nek mboten dipliek. Kudu dipliek, dibersihin baru saged bersih. Nah tapi nek dipikir-pikir mau sholat ping 5 berarti kudu meliek ping 5. Lah nek seminggu ping 35 saulan lecek ngoten. Karena alasan ini namanya masyakot, ulama ahli fikih berpendapat maka khitan itu hukumnya wajib untuk menjaga kesehatan juga. Ini dasar fikihnya. Pun kalau langsung ke inti, kenapa sih sampai ditekakno sak ngeten kathah tujuannya ndongakno hari niki tur dadi saksi nek lare niki pun dikhitan, artinya sudah kewajiban sholat.
Mergo napa salat niku abot. Abot saestu Pak salat niku. Kadah tiyang niku numpak sepeda pancal. Sabtu injing atau minggu injing ten kuatu niku kuat. Malah muter ten gene Prambon, jebus bocok mriki malih niku kuat sepedaan. Tapi kakek sepeda nang masjid iki lho, ide gak kuat. Kadah tiyang ngene iki. Kadah tiyang madul injing ngantos jam 11 kait sarapan kuat. Tapi kengken mlebu salat dulu gak kuat. Karena apa? Wabot salat niku. Makanya hadisnya jelas. Kanjeng Nabi dawuh, dadi nek putramu pun umur 8 tahun harus diulangi salat. Nek pun umur 10 tahun kok mboten salat, maka dipun anjuraken digepuk tapi yang sifatnya mendidik, tidak melukai, supaya ingat bahwa sholat itu kewajiban utama dan sangat berat. Oleh karena itu kenapa bayi lahir itu projek diadani. Cuma caranya ngeten Mbak, bayi projek itu diadani sadurunge dipun bersih. Mergo hakikinya bayi lahir niku iblis setan ku ngiteri ngeten. Kepingin bisiki pertama sebelum diadani, supaya orang ini, anak ini besok boten kurun sholat, tidak mau sholat, karena sudah didahului oleh apa yang disampaikan doktrin oleh iblis setan itu. Lah kendalanya ke rumah sakit itu nek bayi lahir dibersih dhisik baru diadani, wis kalah dhisik. Malah salah kaprah malih nek yang Jawa rumiyin tujuannya apa tapi salah praktek. Nek bayi lahir niku gebyoken cek gak gampang kaget. Waktu bayi lahir digebyok bayi aja kaget le baru diadani. Adane kene gebyoke dhisik, akhirnya nek krungu adzan yo gak kaget. Allahu Akbar. Pancet dulinan HP ya ten warung-warung. Gak kaget belas, mergo digebyok dhisik. Mestine bayi lahir iku diadani terus baru digebyok. Dadi kok nek ana apa-apa mboten gampang kaget, tapi nek krungu adzan mesti kaget mergo dhisik adzan. Lah iblis setan niku, Pak, nek diwacana adzan kobong nek mboten mlayu. Makanya diadani dhewe cek mboten kenging pengaruhi setan kali iblis. Para rawuh ingkang minulya. Pun sing paling penting nomor kali. Salat niku, Mbak, sakjane wonten petang macem tingkatan. Apunten iki rada jero gedhi. Salat yang kita kerjakan itu ada 4 macam tingkatan. Yang pertama adalah as-sholatu ma'al ghaflah. Tiang sholat niku atine ngamplah, niki nomor 1. Allahu Akbar koyo yo. Tapi ngrowu ndel atine gak eling pengeran bos. Sholat Isya Allahu Akbar koyo yo, tapi atine muni ngeten. Nang kuwi maneh. Utak terang-terang. Kowe sembok warang kalih niku kula lho, Pak. Nek panjenengan boten nggih. Boten beda ngoten, Pak. Dadi biasane niku ngoten, apa sing mantun dipun kerjane niku ketok kabeh. Bahkan setan niku nggodha wong salat itu kadang-kadang dielingno apa sing lanang. Mulai kunci pedang motor mboten tau kepanggih. Salat kok ketok ngebres. Allahu Akbar. Walah, wis kasur. Tadi gak eling pangeran. Salat ngeten iki jenenge as-shalatu ma'al ghaflah. Salat tapi atine nglamun. Ya napa? Ya gak oleh ganjaran nek namung gugur kewajiban ngoten tok. Nomor 2
singkat mawon as-sholatu ma'al yaqdah. Niki kitab namine Al-Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari dawuh tingkatan wong salat nomor loro salat tapi atine niku ngelilir. Maksud terus kelilir. Lah kelilir niku ngipine wau jek eling. Lah kelilir pun semerak piyambake niku tilem tendukure kasur, semerak bantal, semerak guling, semerak tembok. Jadi yo eling ngipine, yo eling kenyataan yang ada sekitarnya. Kesimpulannya wong salat atine niku ngelilir, eling mek titik akeh laline. Allahu Akbar. Pertama itu jilid Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bal Ar-Rahman itu mulai ngaplak. Mulai ngaplak mriko. Walaqanin. Amin. Ini pengeran maneh. Baru sedek wis gak karo-karuan. Niku jenenge ilinge titik akeh laline. Niku as-sholatu ma'al yaqdah. Ngapunten tiyang lirir niku terus turu maneh. Lirir niku suwe napa dilu. Sing kathah niku nek dilu ilem lirir turu maneh. Nah, dua sholat ini Pak, tingkatan dua sholat ini disebut Ibnu Athaillah As-Sakandari adalah mutlaqus sholat. Mutlaqus sholat cara maknane asal sholat, pokoke sholat. Gak sholat sing pokok tapi pokoke sholat. Lah nek tiyang tasik pokoke sholat, ya dhuwur jam 2 kadang ngeket asar. Tak pepet bisa sholat. Ampun terus dipilih warham ini kalau bolong macam dua, itu macam cowok petiso. Buktinya terawih nih kok. Padahal nek dua cok kabeh dimoni suwe. Rabbi fil warhamni wa jburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afani. Lho bolong macam dua. Tak cepet kali. Rabbi fil warhamni wa jburni warfa'ni. Lho cek suwe. Lah terang kok dicepetin napa sing diwaca. Jare makmune kok malah imam kok. Lho berarti imam sing salah. Makmum punya enak. Ambil atuk-atuk titik sah diterima mel imami ngapunten saestu. Oleh karena itu kita nggak terasa korupsi. Lah elek-elek wong sholat itu wong sing korupsi jero sholat dhewe. Malah elek-elek wong nyolong nang jero sholat dhewe. Sahabat tanya, ya Rasul, bagaimana orang itu bisa mencuri dalam sholatnya? Ya bisa, ya ikut dungo deh gak jangkep. Sajane maling itu lagi nolong barangnya tiang. Lagi kok nolong barangnya dewe. Aku rek mari nolong apa? Kadang motorku dewe. Maling bodoh tapi pinter kan. Makanya ele-ele maling wong sing nolong juru salate dewe. Asma'u man sarafat Allah yasiru min sholat. Dadi loro niki jenenge mutlaqus sholat, sholat asal sholat. Kadarane oleh tapi mek titik. Mergo napa panjang ilinge mek titik mek namung gugur kewajiban. Tapi lumayan. Ya oleh titik-titik lah sing pas eling mau dicatet. Dadi malaikat catet iki arang-arang. Eling sret. Glambyar tak rek malaikat. Eling sret mentok. Sampai tinggal di kitab Hidayah. Salat itu hanya diterima oleh Allah ketika khusyuk saja. Akhir-akhir kata pun di khusyuk kali buat khusyuk ini. Podo kali itu lebih baik. Pun, makanya ada pertanyaan Ustaz, apa mereka yang korupsi itu mereka bukan orang Islam? Apa mereka tidak sholat? Apa mereka tidak tahu korupsi itu tidak boleh? Tahu, kenapa kok mereka berani? Apa mereka nggak sholat? Padahal sholat mencegah kemungkaran. Sholat cuma sholatnya nek nomor 1 atau nomor 2. Sholat sing model ngeten iki belum bisa membawa hikmah banyak untuk dirinya sendiri. Jadi makanya wonten dia sholat tapi cek rasani wong, sholat tapi cek maksiat. Karena apa? Sholatnya baru nek boten tingkat 1 di tingkat 2. Sekarang sholat tingkat 3
disebut hakikatus sholat. Sholat sing sak temene, sholat sak sesatine. Napa nomor 3? As-sholatu ma'a huduril qalbi. Sholat atine hadir oleh Allahu Akbar, atine eling nang pangeran. Ya ono laline ono, tapi mek iki. Laline ono tapi mek iki. Nah carane ono kok saged ngeten iki. Kula biyen nate, Pak, zaman tasik Joko mlampah-mlampah ten kiai-kiai alim ngoten niku tanglek. Kiai ngapunten nggih kula nek salat kok ketok sempok. Barangkali kula napa ya. Ati kula nek salat ketok mriko dos pundi ae. Padha. Lho ngoten jawabane kiai. Padahal itu awan poso bengi gak tau turu. Terkenal ali Pak Kiai. Jawabane padha. Aku wis sampeyan takok wae tibake padha. Sesuai dawuh ini lho ini. Selama manusia itu masih hidup di bumi, selama manusia itu jek gelem mangan sego, mripate jek melek, gak kira iso salat khusyuk. Yo mesti ketok wong melek, mesti eling wong urip. Tapi le carane yo aja dituruti le, ngoten. Nek sampean pas salat Allahu Akbar, kok eling apa le? Putusen terus balik nang Gusti Allah. Lho nopo carane ya? Disale ngene le. Pas salat dadak sampean eling gak duwe. Mari mboten terus mikir bayari sekolah anake kayak macam-macam. Iku aja diterusno le, iso dadi sak buku gak tutup-tutup iki lho. Carane putusen terus balekno. Atine yakino, oh pancen rezekiku ya sing ngatur Gusti Allah. Allah terus le. Kok ngamplek malih misale kok anak sampean loro Allahu Akbar. Atine ngamplak tengah-tengah sholat iling anak gue loro panas kakek turun wae iki. Mikir terus ngoten aja diterusno kok nglambrek karo putus balekno sing gawe loro sing gawe penyakit Gusti Allah. Baru krungu pas sholat innalillahi wa inna ilaihi raji'un telah meninggal dunia kok kula Abdul Tejo misalnya, mana sih Abdul Tejo ini? Buatan deh, alhamdulillah. Ini orang ngapunten. Ngoten langsung mikir, akhirnya corona kira. Waduh, ojo diterus no putusen sehingga mati Gusti. Carane ngoten Pak. Akhirnya ngoten mangke saged ilingnya akeh ten dosa timbang laline. Iki nomor 3. Carane salat khusyuk. Carane hadir. Lah sing terakhir as-shalatu ma'al khusyuk, salat itu dibarengi atine khusyuk. Khusyuk itu mulai awal sampai akhir iku eling Gusti Allah tok. Cara dipresentasi ngoten mungkin hanya 1-2% sing gak eling Gusti Allah. Tapi niki makomnya pun makom para nabi, para aulia. Nek kula kali sampeyan potongan ngeten iki udah wis gak kira pokoknya cek ketok sate enak, bakso enak, wis gak percaya kok. Hati yang sing ngeten iki pun tingkatan para wali, tingkatan para nabi. Contoh wonten imam namine Syekh Al-Junaidi atau Imam Al-Junaidi yang terkenal wali besar pada zamannya. Ngapunten nate salat sunnah mantun isya. Lah sing crita niki muridé santri ini ajeng sowan ten griyane dadak ketinggalan Imam Al-Junaidi niku salat ten musolane. Pas mulai takbir, Allahu Akbar, santri ini dugi gak sida salah wong ngerti gurune salat. Akhirnya rantos tengah jenenge musola. Lho ngapunten. Nah, ketika sholat, baru saja sholat, itu posisinya berubah ngeten, Pak. Mripate niku mendemeli ngeten, terus iki begagak, terus jenjit ngeten. Sampeyan bayangno, ora usah budal wae ngeten. Mripate mendeli, sikile begagak jenjit. Ngoten niku ngapunten sak jam, 2 jam, 3 jam dinteni, sholat tidak berubah, kok ngoten terus.
Sampai jam 3 niku jek rakaat pertama. Warung ngoten pun tarkib kait rakaat kedua, subuh nembe mantul. Padahal mari isya salate. Santri ini heran. Mari sholat subuh, Imam Al-Junaidi metu santri ini, lho ket mau wali di lumayan ya. Wong mari isya lumayan. Mari sak sampai subuh nih. Ono perlu apa lagi? Ngapunten yai, sakjane kula wonten pertanyaan, wonten muskil tapi boten siyos penduk. Menapa kasih kok gantos pertanyaan? Pertanyaan kula niku ngapunten, kula dugi mantun isya, semerak dengan sholat, terus mripate mendelik ngeten kali megagah. Mantun isya subuh nembe mantun hanya 2 rakaat sholat. Ngapunten, kok saged yai? Apa jawaban Syekh Imam Al-Junaidi? Sembarang kalir itu kalah ambek seneng. Aku nek sholat begitu Allahu Akbar wis gak eling aku nek sholat. Mergo aku langsung saged komunikasi kali Gusti Allah. Perasa kuliahku dijak mlaku-mlaku mbek malaikat. Atas perintah Allah diduduno swarga, diduduno neraka, diduduno kono dadi aku tetep eling nang pangeran, ya prasaku diawasi pangeran, didelok pangeran, tapi dijak mlaku-mlaku mbek malaikat. Dadi aku gak ero makane begitu aku eling kok ajenge subuh, terus ada rakaat kedua terus sholat. Terus salah. Loh, kok saged yai ngoten niku? Mergo nikmat, mergo seneng. Dados iki nek salat itu seneng mesti khusyuk, Mbak, mesti suwe kok seneng ae. Pun aja dipikir jero-jero. Kalau contohno wong mancing ning lho, Mbak. Ngapunten mburi kula niku waduk, watu niku waduk anyar niku. Mburi pas mburi dina kula niku waduk. Adi ngintip tok ngenten saged. Kathah tiyang mancing. Kadang mari subuh dhuwur kok mulih, Pak. Malah bengi malam minggu ngeten iki kadang matur bisa sampai subuh niku kadang. Kadang kula gregeten. Tak takoni Mas sampeyan niku kok betah sing mancing. Tak copot lampu kan. Ada sedot ringas tulis kok Pak. Tak takoni akeh lho jawabane. Lha kok seneng kok Ustaz. Kok seneng kok Ustaz jawabane mboten. Nek alasane mergo seneng. Ya Allah, ternyata wong seneng niku ngoten niku. Mboten krasa, Masya Allah. Ya ana kadang tak takoni. Wong kok tuwek titik, sampeyan lho Mbah, mancing gak leren-leren gak muli-muli niku kok cek rasane. Mboten digoleki bojone ta. Lah apa goleki mak lampir. Jawabane ono sing ngono ya, Pak. Bojone dalane mak lampir. Lha gak wani takok, barang mrene ketemu nang dalan sepeda digojek. Kambine beda-beda sing wedok. Berarti gimana? Maksudnya ngapunten mungkin dia gak kerasa anak orang mergo sing wedok niku mungkin kirang sae tak pokok jawabannya. Pun kesimpulan kula monggo dipun jawab bareng-bareng. Salat ana petang macem tingkatan. Sing nomor 1 salat ma'al ghaflah, atine kali nglamun. Sing nomor 2 as-shalatu ma'al yaqdah, eling nek titik akeh laline. Salat loro niki gak tapek beto hikmah. Makanya kadang-kadang pancet wong senajan sholat. Nah sing nomor 3 nomor 4 hakikatus sholat, sejatine sholat. Niki pak sholat sing beto hikmah. Niki sing dimaksud inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sholat iki iso nyegah kejahatan kemungkaran. Mergo wis khusyuk wis hadir. Makanya sholat itu wabut. Ditekan wong sakjane kathah ndongakno lare niki khusus nek iso salat. Mangkane kula kali panjenengan monggo ndonga bareng-bareng muga-muga ananda azmil fathul Islam didadosaken putra sing ahli salat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim
Kirang langkungi dalem nyuwun ageng pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.